Iki gawe wong lanang ya. Lak bojomu njaluk tuku klambi, sandangan, terus make up, skincare, pol-polo sampe njaluk emas ngono. Ora usah sambat ngono lho. Ngono kuwi sing disawang apik ya wong lanang. Aja terus kok wis panggah kuwi ya. Ora usah aku gak duwe duit, tapi ngeslotmu banter. Kowe tiwas koyo ngono kuwi tukokno. Bojomu tukokno, njaluke apa tukokno ngono lho. Lha kuwi ning ngarepe kanca-kancamu, ning ngarepe keluargamu, kowe sing oleh nilai plus iki kowe ngono lho, leng celeng. Derajate iki munggah koyo-koyo. Kuwi ngerti ya, wong-wong akhire ngira kowe iki nafkahi bojomu jan pepek ngono lho, ricik ngono. Bener-bener tanggung jawab karo wong wedok ngono lho. Wong wedok asine ora sing matri-matri nemen, pol-polo ya mek apa to? Klambi, make up, skincare, ya lak dikei kalung emas kuwi ya wis ben ketok ning ngarepe dulurmu, ning kanca-kancamu ngono lho. Ben gak disin-isin kowe leng-celeng. Joh, dong ora kuwi jane.